Pamirsa, wulan Ramadan estu dados berkaipun kadang tani kolangkaling ing paraden menoreh Kulon Progo. Panyunan kolangkaling saking laladan menika saya tikel kapandhengaken kalian wulan saderengipun. Sawane kadang tani ingkang raosaken berkaing wulan Ramadan inggih menika Sukatri saking dusun Sugotamu Banyungantin Jatimulyo Ngirimulyo Kulon Progo. Menawi wulan-wulan saderengipun Ramadan sedintenipun namung saged nyade sedasanan kilo kolang-kaling, sakmenika sedintenipun ngancik kawan dasa dumugi 50 kilo kolang-kaling. Asiling ngolah kolang-kaling menika salajengipun dipun kentun ing peken wates. Pengaosipun ugi dados mindhak menawi sekawit namung ing antawisipun gangsal dumugi 8000, sakmenika ngancik gangsal 11000 saben sekilonipun. Nggih kata. Nggih bakul-bakul nika nggih ndugeni ngeten pinten kilo. Swidak napa kawan dasa napa 50 niku. Menawi mboten lebaran ngeten biasanipun pinten niku? Pinten kilo? Nggih nganu Pak, namung sekedhik lek mboten poso ngene iki. Menawi reginipun nggih mindhak nggih menawi. Lek poso niki regine mindhak lek hari-hari biasa nggih namung 7000, 6000, 8000 ngeten. Lek ngeten iki kan saking petani nggih rasa awes ngoten niku. Sinaoso asilipun panen boten kadah kados taun-taun saderengipun. Sukatri tetep rumaos remen jalaran reginipun kabeh tangsae. Kolang-kaling menika kathah dipun padosi dening warga ing wulan Ramadan, saperlu dipun olah dados maneka werni campuran es buah, kolak inggo manisan. Widianto Lana Review Da Asung Palapuran.